Sampeanku mangan kerupuk karo kangkung nganggo sega. Nyongke mangan kerupuk karo kangkung nganggo sega iki ben wareg. Si bisa nek. Iya, mangan apa-apa yang nganggo sega mesti wareg. Kayak kue. Ya wis nyetak mau disit. A few moments later. Om. Iya Pimen cek. Jebule bener ya, Om. Wareg. Lalo kan kon kurang minum es tok. Kan aku segak.